karo ndekne ku kere. Emangnya seneng kudu kere piye? Ya aku kan goleke sing mapan, Terus sing ganteng, sing tumpakane mobil-mobil, stang bundir lah. berarti aku gak duwe mobil. Terus jadi aku gak seneng. Iya sih. Bukannya enak numpak sepeda ya? Ya enak numpak mobil toh. Ya, Kan ono Kak. AC-ne kan adem. Yo, gak naik sepeda kan bisa rangkulan. Nek kan gimana itu kan di depan bukan di samping. Mbak. Yo piye yo lah, aku senangnya sing mapan nek. Kan menjamin. Berarti kalau cowok yoga ada mobil, ini gak suka. Enggak. Sore-sore dhewean rono belane. Ora di pacar sisan. Motor anyar ora ana sing dijak metu dolan. Iki bolo aku yo biasane rene malah ora ana rene ndak yo duwe yang-yangan ora ana rene. Lho. Wedon lah kita rasane malah. Kene lho. Yo, siap. Kene lho ya jagong. Hmm? Lidah no jagong. Oh, lidah. Iya, Ya, nek tak ono. lidah. Iya, nek Nek ono. kata sik dak ya. Alah. Nek ono ndi cewek-cewek sing lagi putus karo yange lho aku dikabari. Golek kok golek cewek iku apa lah? Golek duit lho. Masalah iku gampang. Iki lho wis ana motor Ndi? nyuare. Koiler iki ndi iki. Mosok ah. Apa? Ade mau mlaku kok kono. Ora rene. Iya. Ngono cah wedok loro niku. Wah. Piye? Jajal. Jajal. Pas motor mijir resik. Iya. Wanyur ah. Ayo, pas saya langsung digugul lah. Lho ayo ah. Bendak galau. Siap. Dengan- Aduh ora. Eh? Aduh ora. Ya kono lho. Motorku ora ono stand-ane Paling ya. paling nek mlaku kesel numpak motor ora. Yo, wanyar ora digowo ae wis. Tenan iki? Yo yo. Tenan ora? Yo tenan ah. Nggo motoran lho. Yo anyar are. Oke, mangkat. Tak rayune redel. Yo, Jajal kowe ngono. ngerayu. Iki ya? Ngerayu iki yo. Iya. Yo. Saku sih penting iku sih. Anu, Dik. Mas, Bapakmu bakal foto ya? kok tahu? Karena aku ingin membangun rumah tangga yang indah. Terus respect mah. Terus tahu Mas digombalin. Angin lah, aku iki gampang jajal. Ya yo ya. Woi, iki jenenge sapa? Apa? Tak ping dhewe. Wis di pacar ta urung lah, Dik? Kowe kok kepo le, Mas? Yo, nek urung ayo demetu tak kapeng malam minggu ah ben kaya wong-wong ngono lho. Gunane metu apa toh? Ya enak nek metu daripada metu nang jero. Bisa. Mak peda ayo, mak peda are motor. Beli mak peda, Don. Pak motor anyar iku lho. Eling makan. Ayah, gelem ta ora? Tak pikir-pikir aja. Walau pikir-pikir sok iki ah. Oh, alah. Lho. Aduh.
Wah, sewangar iki ketok kalah aku mesti. Kal. Halo Mas. Iya, Don. Mau ngomong sih pacar burung. Durung ya? Walah kalah cepet iki, walah woy. Gelem ra? Rayu kok iki. Tumpaanmu? Tambah saya. Tumpaanmu sah. Tumpakan. Walah, Iya, tumpakane tak stang bunder abang, Don. Kasih. Iki jalan-jalan Ayo, Mas. Mau ganteng. Oh. Tinggal aku ya. Kandhane wong kring. Makane go nek ngrae wong wedok iki sing tenanan, nyatane kowe lagi ngono. Langsung kecekel kok. Tolak iki motor mdol, genti stang bunder kok wong engko. Denger tak denger stang bunder, Don. Lah yo cah wedok saiki yo mogo. Numpak motor wis udan-kodanan panas kepanasan. Iya, Don. Stang bunder ora adem ora kodanan. Weh. Badan asep. Kring. Wah, malah yo. Tapi ngos ya. Apa? Jono siji jatahku ya. Kowe? Iya. Mosok kowe kabeh aku maneh kapan? Waduh, lah iya aku sak. Wis kowe lah. Tenan ro. Yo. Walah, ora entuk lah. Iki engko jurusku tiru. Apa? Jurus ngrayu nah tiru ah. Kowe? Iya. Yo jajal are. Sik, tak jajal sik. Yo meneng ndi kowe? Walah iya ah. Sik. N Kring, enggak nang kring. Ayo Dek. Silang motor aku yang jangan. Sini. Sini. aduh ya. Walah buak. Dek, dadi atung kring. Lho Mas, kok parake rene? Yo rene. Kastangmu nek kono. Yo Mas teh iki kendaraanku. Yo jalah, kok iku lho Mas? Dia mau kan iki. Lah iya iki. Lah aku mau ditinggal iki. Ayo jalan ayo, manut ae. Aku pengen iki kok Mas. Wes go. Sik. Sini. Semane gak nenek cisare malah pada peda. Bener nek gue bener aja. Brother was caught in the crossfire.